Joko Wahyu Moyo iki nek karo Supranada iki wis sedulur kadang Sinoro Wedi. Ayo Mas Yakto. Kurang opo aku iki dadi priya. Kurang opo aku iki nggone tresno. Ning tegane sliramu nglarani hati ati tatu wis ra iso ditandani yen weruh milio tresno aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu ra iso jaga. Tresno sliramu ora bisa jaga tak sesuwun kok paringono eling marang dierin kula warga tansah nyanding ayem tentrem pangajap rena lan wengi bola bali mbok ojo nglarani hati. Hey! Supranada Indonesia. Lah yo ngono to Rin. Pak Paryoto. Mangke sanesipun derek kurang opo aku iki dadi priya kurang opo aku iki nggone tresno ning nyetane sliramu nglarani hati ati tatu dik wis ra iso ditambani. Tresno aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu ra iso njaga. Terus piye? Bola bali
tak sesuwun muga paring ana eling marang rin kula warga tansah nyanding ayem tentrem pangajap rena lan wengi bola bali kok aja nglarani hati luar biasa loro ati loro wis keparek atur lumantar